Coba kerjanya berterima kasih guys. Hari itu ya aku guys itu ada pengaji. Maksudnya memang aku ngaji guys. Aku di kesurannya aku mulai. Oke guys, soto gawean bumil Mbak Miss guys. Ini sih saya kayak wong itu lagi lo. Iya apa mbak bang? Itu kok harus bedok keren ya. Guys, nampaknya ngene iki diaduk-aduk tak aduk dhewe. Lho. Wong iris-iris lho iki. Wis ana karo kol. Iya mek mini urung. Semene kan komba iki. Iki kayak kulkas ae. Iya. Wis ki, iki gampang gorengnya ya wis enek guys lho. Mbok de apa nih? Mande isu ya. Oh iki barang. Iki bawang putih. Iki telu barang. Iya mbak, mbak cemplungno emang. Tak cemplungno sik, kalau wis rada empuk lagi singkas meneh. Oh iya, lagi disuwiring Bu. Tahu itu. Wis ya. Oleh apa? Nang kok kicau-kicau bilangnya nyeli nganu. Nyeli. Ki apa mak iki? Ki apa? Iki getiwol. Lah ketukuan ditek bocah ora menyang. Dene wong kuwi. Oh alah. Jirene kuwi mang ipene bocah iki. Semeninggal jadi barung besan. Oh ya besan ya Allah Gusti besan. Kene jero. Melon ki mang kok apik ki mang. Heh. Kok entuk kuning-kuning. Ki mang kok nggone Mbak Heni. Mbak Heni kok sapa iki? Mbak ben nggon leram ben ngene iki kan. Wah. Tapi guys. Kapan iya. Iya kok kuwi mbek iki lho. Berarti wong ngene. Ki mang Pak Ewan terus mongkone. Dapurnya bahannya guys tuh kayak ngundek dames kayak apa jenisnya dapurnya kayak tau ini nah tapi nih naik cus ya Allah saya nggak petengnya larang ngundek guys aku sapal wes sapal nah aku duwe wet ngalem pora iki jerukku ora tak sirami iki guys jeruk Bali alem ini kudu disirami yo nai. Iki kelengkengku, guys. Kelengkeng tak kene iki tumbuh. Gak ora pelem apa, guys, kaya Mbak Deni ning ngono. Yo ben nganu enek. Ben subur. Kayak aku. Ya, kayak aku nai. Iki sisine ning kene guys seruke. Iki gak patek mati nganu ndelok disiram yo. Iki soalnya aku pengen jeruk Bali. Mana guys, kan Mbak Deni. Ini gak kok kelor. Nah sapa nih Nain ngat ngaponi pernah? Katanya gak sanggup mesti kowe. Delok guys, wong wedok tek ngono kuwi ya yo. Delok iki ya Allah Gusti. Ya Allah. Ya wis kena sesan ae. Kita wis gak patek enek jajan. Padune wis gak enek guys, wong di alah dikanune. Meneng nek kok pinjem gak boleh ngapa. Kok iso. Ayo, Snai. Kok malah dikanune iki lho aneh-anehan iki lho. Tuh, saiki lho guys. Gak mulai nae. Gak mulai. Yo adus nae banyu enek kok iso bingung. Nah, nyamuk. Gitu lah guys. Kisah saya kita ping ngono lho guys ya Allah ya anak sapa lagi. Lah guys. Wait. No. Nyah. Nai. Nyah kalau HP 6 ki mang wis pirang menit. Deloki nai. Deloki gak ro. Deloki HP 6. Guys ki ager-ager gawenane Mbak Mis Mbak Rum ki mang. Aku ora rene. Yo ki leh.
Mbak Mi ya guys. Iki lho. Masa bumi iki wis kepira kaprahi. Dicampur-campur iki. Pokoke gaweanku iki wis mbuh enak mbuh. Yo enek kuning, enek abang ya guys. Ki mang soalnya nganu ngomong ayu kan apa ki? Ayu TW aku. Ayu ya aku kan apa? Mas guys. Abange. Kilo nairan atau jajan kok yo apik meneh yo. Naira. Guys. Oh iya kuwi urung ya, Mbak. Gak nyisone. Ya, Tri. Gak ning kono, Mbak. Gak usah. Ngono. Endi? Mau kono kene sene kok ditata, ben gak padha. Sudah dibimbing enggak? Kes jam. Ben. Itu kamu mari. Bisa ambil TPA. Tuh pergi loro. Walah jaminane guys yo iki wis kayak gini kita tau naik tata jas kene mulai kene guys yes kene ben gak podo guys tadi niki ngene lho ngene kono nih ben gak podo ya guys ya piye Will? Piye? Tuh lagi apa nek guys. Iki kok ngene lek Pak. Apa? Guys lagi. Piye? Aku betul kono. Makasih Inces. Ya Allah. Gimana pira naik? 2.000 kok tetep beli. 3.000. Ya Allah, pinter meneh. Konggone lek Pak, Mbak. Kecik nek. Iki soto. Aduh. Nek ini yo aneh ya. Kak, Soalnya iki nganggo pang. ora apa-apa, tapi ora apa-apa. Apa saulan ki? Apa? Duh, ngene. Lah iya. Sing tuwek to yo. Aku ki malah nenek-nenek. Adik kecil. Piye? Sing tuwek lho yo iki. Naya, putih sekali. Ya, aja-aja. Naya. Kok dikasih? Mau saling. Urung demek menungso iki. Wah, iya, Mbak.
Aku lagi tadi duit dan Lah apa Mbak we? Astagfirullah. ini mobil lah. Iya lah Mbak. Kanyi ngombe. Jam 3 mang nganu. Terus kejablasan. Tangi-tangi iki goro-goro nek gak ditelepon Fitri juga tangi. Fitri ini sepan banget. Kenapa Mai? Ini di rumah sakit. Ini Lipat dari yo. Di kanan dari mencret. Guys, wis sing anu ni makku ditatone. Iki Pak Goket pakai agak ngamis Pak. Ngguri ae aku. Assalamualaikum Pak. Guys, wis. Lo. Oh, bocil-bocil aku tak neng kene sik. Mak, mosek Mak. Sumu ora kaprahi. Kabeh gede no, Mak. Apa? Bocil-bocil. Oh iya, Dewa. Kok padha mbek kuwi sapa jenenge? Isa. Kok ki pengen dia, Pak? Mulai bom. Sendiri guys. Ki jare ki sing dilek kono kok banter. Ki. Dan ki wassalam. Sing ini dek cedak. Ini sing Apa? Ini kipasnya isi. Ini pernah di Kae. Ki banter ki pas ki. Iya nya. Pas ki banter kok. Nah, tak kayak telung.